Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dumateng sedanten para hadirin ingkang kula mulyakaken, saderengipun kula niki napa nggih ngantosi beliaunya Gus Marom yang dalu niki undur. Kula siang wau dipun telepon kapure gantosi badhe boten purun boten wani, dados nggih pun kula berangkati ngoten mawon. Kula tanglet biasanipun Gus Marom niku menawi ngaos ngangge kitab nggih kula nderek dipun biasane, tapi kula boten diduhake pundi napa terusanipun dados ketepaan kula beto kitab niki nggih mboten napa-napa, insyaallah materi niki sami-sami masalah tasawuf. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdar lan wedya sapa sira aidon halimaneh min akli ghairil halali saking mangan liyane perkara kang halal, saking mangan perkara kang ora halal. Alasane fa inna akla ghairil halali, mongko setuhune mangan saliyane perkara kang halal yukosi iku ngatosake apa aklu ghairil halal, ngatosno alqalba ing ati. Wa yudlimu lan metengake apa aklu ghairil halal hu ing qalb. Wa yahjubu lan ngaling-alingi apa aklu ghairil halal hu ing qalb. Ngaling-alingi anduhuli hadratillahi ta'ala saking manjing pasebone Allah ta'ala khalimahu luhur sapa Allah. Wa yukhliqu lan ngamohake apa aklu ghairil halal asyaba ing pira-pira pakaian. Niki kula satepake mawon pas kitab niki penjelasane ngeten. Kita seharusnya menghindari memakan sesuatu yang tidak halal. Alasanipun nopo? Karena makan perkara yang tidak halal itu bisa menjadikan hati itu keras, bisa menjadikan hati niku gelap, dan juga bisa menjadikan hati kita terhalang masuk ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku yang penting, dan seterusnya. Sedangkan perkara ingkang haram menika macam-macam. Perkara haram menika wonten haram secara barani, wonten haram secara mendapatkan. Adosipun ngeten, agami niku mengharamkan mengkonsumsi sesuatu itu ada kalanya bendanya itu memang terlarang untuk dikonsumsi. Napa mawon kathah, cuman kula badhe mados ingkang gampilipun poin-poinnya. Alasan sesuatu niku diharamkan kalian agama, satu unsurnya karena perkara itu najis. Setiap perkara yang najis itu pasti diharamkan oleh agama. Contoh mawon kotoran nggih, kotoran kencing, kotoran berak. Bahkan kalau dirumusi, setiap perkara yang keluar dari dalam yang depan atau belakang, yaitu farji
atau kelamin itu semuanya najis kecuali sperma. Sperma itu menurut kita yang kita ikuti, tentunya Syafi'iyah nggih, niku mboten najis. Alasanipun karena sperma itu adalah cikal bakal manusia. Nah, mungkin nek spermane najis lah nggih, menungsone lah najis. Niku cara argumen dari kita Syafi'iyah. Selain sperma, apapun yang keluar itu najis. Dan dikecualikan lagi satu, ketika perkara itu keluar dari kelamin dalam kondisi dia tidak mengalami perubahan di dalam perut. Contohipun ketika seseorang mengkonsumsi contone niku jagung atau biji, kemudian ketika keluar masih dalam keadaan utuh, maka itu tidak najis tapi mutanajis. Mutanajis niku di dalam bersentuhan dengan kotoran yang najis, maka dinamakan mutanajis atau perkara yang kena najis. Tapi boten najis. Karena itu tidak najis, maka nanti kalau dicuci, itu nanti bisa halal untuk dikonsumsi. Nek diteruske batasane nopo? Perkara itu mengalami perubahan atau tidak. Batasannya ketika biji itu kita tanam masih tumbuh, maka biji itu dianggap tidak mengalami perubahan di dalam perut, sehingga hukumnya tidak najis. Nggih boten biji mestine kados mengkonsumsi batu keluar boten berubah kan niku. Boten najis tapi muta najis. Lah nek sperma wau suci. Termasuk contoh lagi yang haram dikonsumsi karena kenajisannya niku bangkai. Bangkai niku cara tiyang Jawi mestani napa batang teman-teman, batang. Lah sakniki batang niku napa? Batang niku segala hewan yang tidak disembelih secara agama, itu namanya bangkai. Segala hewan yang mati yang tidak disembelih secara agama. Artosipun ada kalanya hewannya itu memang secara hewannya diharamkan. Contoh kados nek yang mriki mestani napa biawak nggih, biawak. Nah, niku kan hewannya haram. Mas yo disembelih bagaimanapun ya haram ngoten. Niku jenenge niku bangkai. Atau hewannya itu halal, kados kambing, tapi disembelih penyembelihannya tidak sesuai dengan syariat agama, tidak sesuai dengan syarat-syarat agama. Niku nanti mati jadinya nggih bangkai. Berarti najis, nek najis haram dikonsumsi. Atau mungkin kambing nggak disembelih, ketabrak sepeda motor, meninggal, mati. Lah niku juga nanti jadinya tidak tidak halal dikonsumsi karena najis. Masih banyak contoh sing lintunipun. Salajengipun perkawis ingkang haram dikonsumsi niku karena unsur menjijikkan. Termasuk najis tadi nggih, termasuk najis menika khamr atau minuman keras yang cair. Itu nas Quran mengharamkan, ulama ngasih ilat diantaranya najis. Jadi khamr, minuman keras, kalau khamr itu terbuat dari fermentasi anggur, yang lainnya itu disamakan, itu dikasih alasan najis, sehingga masih dikonsumsi sedikit ya haram ngoten. Aku ngombe nggak sampai mabuk kok. Masa nggak mabuk haram, mergo niku sudah dihukumi napa najis. Sing kedua wau yang alasan perkara disebut haram lagi niku alasannya menjijikkan.
menjijikkan. Jadi bukan karena najis. Kula contohkan niku sperma. Sperma niku suci, tapi dikonsumsi haram. Mergo menjijikkan, mergine ngoten. Contoh meleh niku air liur yang sudah keluar dari mulut. Kalau masih di mulut mboten napa-napa, yang sudah keluar di mulut. Dilewer ngoten niku lamun dikonsumsi atau dikembalikan ke dalam niku haram. Haram ditelan. Mergo napa menjijikkan. Mboten najis mboten, tapi menjijikkan. Lah sekarang terus kadang mikir lah, kalau kula niki kadang saya nggih kali bojo kula niku nggih kula nggih kadang napa niku napa ketelen air liure. Saya kan pun sepuh danten nggih namine kali bojo kadang kan cium bibir loh, kan ketelan. Niku pripun napa haram? Mboten. Niku pengecualian. Niku bener haram. Termasuk nek jenengan dengan pengecualian melih niku air liur ingkang sampun napa nggih istihlak, sampun campur kalih toya. Biasane jenengan nek teng bayahi nyuwun barokah, nyuwun sumukan kadang niku lak didoni to nggih. Nah niku muter aja ngoten nek mboten enten idune mboten mandi niku nggih. Kudu saniti. Lah niku pripun nek wonten air liure? Nek air liure masih ketinggal jelas nggih mboten asal konsumsi. Tapi nek sampun istihlak, sampun hancur, sampun campur kali toya wau sehingga sudah mboten saged dibedakan niku halal dikonsumsi. Niku termasuk pengecualian. Kula mboten dawa-dawa. Salajengipun ingkang nomor 3 alasan perkawis niku diharamkan itu karena membahayakan. Membahayakan teng badan atau teng akal. Dados ngeten umpami tiyang mengkonsumsi semisal batu nggih dikonsumsi piyambake mboten timbul sebuah bahaya awake nggih tasih mboten napa-napa maka hukum konsumsi niku asal mawon wong teng kidul mriku malah biasa to mengkonsumsi napa lemah wae siti nggih napa namine ampuh. Nggih boten napa-napa, mergi napa tidak mendatangkan madharat. Tapi nggih wau nggih sitine kudu suci ngoten. Lah nek mendatangkan bahaya dikonsumsi sehingga malah jadi meninggal, dikonsumsi malah ngeblek, mabuk, nggih boten angsal ngoten. Alasane napa? Karena membahayakan wonten tubuh atau wonten akal. Ingkang terakhir perkawis ingkang haram dikonsumsi melih niku alasane unsure niku karena dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contone awak kita niki. Daging kita niki dikonsumsi haram. Mergi napa? Mergi Allah sampun memuliakan manusia hidup maupun meninggal. Konsekuensi dari dipun mulyakake niku menawi dagingnya menungso pokoke kabeh niki niku haram dipun konsumsi. Niku gampangane ngoten. Wonten perkawis niku haram bukan karena barange, tapi haram karena cara kita mendapatkan. Contoh nggih, sewu wonten tiyang nyolong terus dimaem. Niku kan berarti mboten weke ndekne, weke wong liya. Lho niku dilarang dimakan mboten kok mergo napa makanan itu haram karena barangnya mboten, tapi harame karena salah dalam mendapatkan. Dadose segala bentuk kita itu mendapatkan barang selama itu tidak dilegalkan, tidak disahkan oleh agama caranya, maka jangan dikonsumsi, bahkan jangan dipakai. Pun mergi napa alasane ten mriki nek awak dhewe niki mengkonsumsi barang yang tidak halal maka membahayakan teng hati. Hati kita keras, sulit untuk mendapatkan petunjuk, sulit untuk diajak ninggone ibadah. Hati kita peteng, gelap gulita. Kita gampang sumpek, gampang napa sedih. Engko nek sumpek pelariane malah maksiat meleh. Teng sewu teng nggon sing dilarang niku.
Di samping ngoten, kalau kita mengkonsumsi barang yang haram niku menjadikan hati niku nanti akan tertutup dari bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah niku. Terusanipun pola ngendika sapa al-imamu sapa Imam Abu Hanifah, rupane Abu Hanifah rahimahullahu taala ngendika lauanna abdan lamun setuhune kawula abada iku ibadah utawa nyembah ibadah sapa abad Allah ing Allah hatta sara sehingga dadi sapa abad mis la hadhihi sariyati iku sepadane iki saka summa annahu mun setuhune abad lam yadri iku ora ngerti sapa abad maing perkara yadkhulu kang mlebu apa ma jaufahu ing dalem wetenge abad ahalalun ana ta utawi perkara sing mlebu halalun iku halal am haramun utawa haram matuk balu mongko ora ditampa apa ibadah minhu saka abad. Niki pengendikan Imam Abu Hanifah ketika seseorang itu ibadah kepada Allah sampai diibaratke banget oleh ibadah nggih niku sampai diibaratkan niku kaya cagak niku lho saka mergo amen sembahyang terus nggih diibaratkan kaya napa saka niku. Lah kemudian kondisinya orang itu tidak tahu apa yang dimakan itu halal atau haram. Artinya orang ini tidak menjaga apa yang dikonsumsi. Orang ngurusi halal haram, pokoknya angger enak didoyan kabeh dipangan. Ono kesempatan kabeh dikonsumsi. Lah niku katanya beliau Abu Hanifah matuk balu minhu. Maka ibadahnya itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula bandingake teng contoh dalam fikih. Ketika seseorang niku salat nggih, salate niku ngangge klambi, contoh mawon gosopan. Gosok niku berarti klambine tiyang kula gawe, kula boten izin, kula nggih boten yakin tiyange niku ridho tak gawe. Pokoke tak gawe ngoten mawon nggih. Terus kemudian saya dikatakan gosok. Gosok niku nggih iki haram. Mun. Lah, ketika pakaian itu kula damel salat, maka salat kula bagaimana? Salate kula sah. Dados kebanyakan ulama mengatakan sah. Alasannya nopo? Karena dalam rukun syarat sholat terpenuhi maka sah. Akan tetapi orang itu ibadahnya tidak diterima, artinya tidak dapat pahala, tidak dapat apa-apa. Pemeneh kok ate njaluk ridhone pangeran nggih malah mboten nangsal. Wong ridhone pangeran niku ada pada sesuatu yang diperintahkan. Ridhone pangeran boten wonten pada perkara yang diharamkan kita lakoni boten wonten. Dados niku salate lho boten ditampa. Boten diganjar. Nek jenengan tangkat sah-sah berarti kiyambake sampun gugur kewajiban, boten wonten kewajiban qodoi, tapi secara diterima tidak diterima, ganjaran boten. Para ulama ngasih alasan mergo tidak diterima, niki pendapat yang lebih kuat nggih kalau sampaikan. Tidak diterima itu sebagai bentuk hukuman dian gosok. Ngoten. Ya saniki lho. Lah niku berarti saged dados kita contoh ibadah niku nek kepengin diterima niku bagaimanapun kita harus berusaha yang kita gunakan itu nggih halal. Bahkan sing dikonsumsi nggih napa halal. Cara mendapatkan itu nggih halal. Mergo nek mboten ngoten wau Abu Hanifah masih wong niku oleh ibadah oleh salat niku kados koyo saka mergo wong roh salat wae
matubal, enggak diterima ibadahnya. Niki salajengipun wa qala lan ngendika sapa Abu Ishaq Ibrahim bin Adham rupane Syekh Ibrahim bin Adham rahimahullahu taala atib mat amaka bagusina utawa bersihna sapa sira mat amaka ing panganan sira wa ma alaika lan ora ana iku ing atase sira ba'da dalika ing dalem sabadane mengkono-mengkono atib Allah tasuma utawi yen to ora poso sapa sira annahara ing dalem rina wala taku malan ora jumenengi salat sapa sira alaila ing dalem wengi yakni ngersakake sapa Syekh Abu Ishaq naflan ing poso utawa salat sunat. Arosipun ngeten. Beliau napa niki Syekh Abu Ishaq Ibrahim ngendika makananmu itu yang halal. Makananmu yang halal. Wa ma 'alaika ba'da dzalik alla tasuma. Setelah makananmu halal, iki lamun toh awakmu niku mboten poso sunat, mboten ibadah jukung wengi sunah lho nggih sunah, mboten sembahyang sunah wengi, mboten napa-napa. Mergi ngeten perbandingane, mengkonsumsi sesuatu yang halal itu wajib. Sedangkan puasa sunnah niku napa sunnah. Perbandingannya ngoten daripada tiang niku poso sunahan angger bengi jungkung wengi tapi yang dikonsumsi yang digunakan itu kok perkara yang haram iku ojo ngoten ojo alung sampai alung jenengan niku jogo yang dikonsumsi yang dipakai itu perkara yang halal meskipun boten napa boten poso sunat boten ibadah sembahyang bengi. Perbandingan ngoten. Lah nek sing sae nggih mestine yang dikonsumsi yang digunakan halal nggih ibadah poso sunat nggih ibadah poso napa bengi. Ini sing sae mesti ngoten. Iki kan boten perbandingan ngoten nggih. Niku ngoten. Lha niku duduhna banget pentinge apa yang dikonsumsi niku perkawis ingkang halal. Kola ngendika sapa wa kola ngendika sapa al imamu sapa imam Sahlun rupane Syekh Sahil rahimahullah isine pengendikan ing pengendikan man lam yakun man utawi sapane wong lam yakun iku ora ana apa matamuhu apa panganane man min halalen iku saking perkara halal lam yuksaf mongko ora dibuka an qalbihi sangka atine man hijabun apa aling-aling wa tasaruat lan cepet-cepetan utawa enggal-enggalan ilaihi maring eman apa al uqubatu apa pira-pira siksa wala tanfa'ulan ora manfaati hu ing man salatuhu apa salate man wala siyamuhu lan ora manfaati apa posone man wala sedaqatuhu lan ora manfaati apa sedaqoe man. Niki ditambahi melih ketika seseorang niku yang dikonsumsi barang yang tidak halal, seseorang niku yang digunakan barang tidak halal, maka jare beliau Syekh Sahil niki atine niku akan tertutup sehingga sulit untuk bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain ngoten, orang itu akan segera mendapatkan siksa dari Allah. Lah lamun ana tiyang niku sing dikonsumsi haram, sing dilakoni haram kok tasih mboten kesiksa, kok tasih sampai mawon penak. Lah kadang tiyang niku dilulu, diistidrot sekali pengiran. Dibarke antara pengen dibarke ngoten nggih. Niku diistidrot. Wong pancen apa meneh Gusti Allah niku sifate Ar-Rahman. Cara bocah santri ngaji ngoten welas asih ing dalem donya lan akhirat. Tapi mengke sing Ar-Rahim
Cara bocah ngaji ngoten hanya diberikan di akhirat. Cara dimaknani ngoten. Lho niku sampai wala tanfa'uhu sholatuhu wala siyamuhu wala sedaqatuhu. Gampangane ngeten lho nggih. Cara kula niku wonten perkawis haram. Kemudian kula sedaqahna. Perkara niki kula nyolong tak sedaqahna. Kan nggih mestine enggak ada gunanya ngoten lho. Karepe ngoten. Mboten wonten gunane. Atosipun apa yang kita gunakan untuk ibadah niku monggo niku perkara yang halal. Lah nek jenengan terus apa kadang langsung protes, nang sing halal iku apa to jaman sakniki? Sing halal lha mok banyu ceblok ning udan diombe ngeten. Nggih mboten ngoten, perkara sing halal niku ya kados napa ayam lagi halal to disembelih. Kita tumbas ngangge dhuwit sing pergawe halal. Mun utawa ngoni poci lah halal mestine nggih niku halal. Maksudnya ampun di jerukne pol-pol niku ampun pokoke ngoten niku secara zahir niku napa halal. Lah kita kok duwike bekas ngerampok, bekas napa nggih korupsi gitu tuku ayam nggih berarti mboten nangsal ngoten mawon nggih. Wa qala lan ngendika sapa al imamu sapa Imam Sufyan, alaikum bi aqlil halali wa iyyakum wa aqlal harami. Niki beliau cerita napa langsung kula muruti mawon nggih menggalu alaikum netepono sapa sira kabeh bi aqlil halal. Beliau ngendika wong niku kamu semua niku disuruh untuk mengkonsumsi yang halal. Wa iyyakum wa aqlal harami, dan takutlah dari makan perkara sing haram. Mergo napa niki pengalaman pribadinya beliau, fa inni kuntu wa ana akilul halali aqra'u al ayata fayuftahu li sab'una baban. Fa inni mongko ingsun kuntu iku ana sapa ingsun wa ana halite ingsun akilul halali iku wong kang mangan barang halal. Aqra'u iku maca sapa ingsun al ayata ing saayat fayuftahu mongko dibuka limaring ingsun sab'una apa 70 baban apane lawange pintune minal ilmi sangka ilmu. La falamma akaltu mongko ing dalem semangsane mangan sapa ingsun mintu amiman sangka panganane wong layatawarru kang ora gelem wirai sapa man sirtu mongko dadi sapa ingsun aqra'u iku maca sapa ingsun al ayata ing saayat wa uradidu lan bolan baleni sapa ingsun ha ing ayat fala yuftahu mongko ora dibuka limaring ingsun babun apa pintu wahidun kang siji. Niki pengalaman pribadinya beliau. Saya itu membaca satu ayat Quran tak angen-angen. Ketika yang saya konsumsi halal, ternyata dari maca satu ayat itu saya dikasih Allah kefahaman 70 ilmu. Tapi ketika kula niki mengkonsumsi perkara yang boten genah, niki kula maca Quran lho enggak ada. Kula maca ayat enggak ada satupun ilmu yang dibukakan atau dikasih sama Allah Subhanahu wa taala. Niki pengalaman pribadi beliau. Dipun terusake wa qala ngendika sapa Syaikhus sapa Syekh Asy-Syadzili rahimahullahu taala, man akala al halala, man utawi sapane wong akala iku mangan sapa man al halala ing halal lana mongko lemes apa kalbuhu apa atine man wa raqalan tipis ya lemes apa qalb wa narolan padang apa qalb wa qolalan sithik apa naumuhu apa turune man walam yujab lan ora dialing-alingi sapa man an hadratillahi taala sangka ngersane to pasebone Allah taala. Niki pengendikane Syekh Syadzili yang kita tahu punya thariqah napa Syadziliyah. Sinten tiyang sing mangan perkara halal maka hatinya niki akan lembut nggih, lembut. Hatinya niki akan bersinar, mudah untuk menerima nasihat, mudah untuk diajak menuju kebaikan. Wa qala naumuhu, dan biasane wong niku kok ya ora patek turunan. Gampangane ora patek turu.
walam yujab an hadratillah, dan dia tidak terhalang dari hadratillah bisa sampai musul ning gone Gusti Allah. Kebalikane waman utawi sapane wong akala iku mangan sapa man ghairul halali ing liyane perkara halal, posa mongko atos apa kalbu apa atine man, wa goladolan keras apa kolep, wa adla malan peteng apa kolep. Wa hujibalan dialing-alingi sapa man an hadratillahi saking ngersane Allah, wa kasuran akeh apa naumuhu apa turune man, wa dalika utawi mengkono-mengkono akeh turune min jumlati rahmatillahi iku setengah saking jumlahe rahmate Allah. Atus ngeten, tiyang menika nek sing dikonsumsi niku mboten barang halal niku ndadekno atine niku keras, atine niku peteng, atine kasar. Dia akan tertutup dari kebaikan, tertutup untuk menuju ning gone Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ditambahi wong mono iku biasane akeh turune, gampang turune. Tapi dijelaske wong tiyang ingkang konsumsi barang sing boten halal kemudian berakibat dekne niku akeh turune niku cara ngoten memang termasuk rahmate Allah, termasuk welase Gusti Allah ning dekne. Dadi Allah ngertos nek wong kuwi sing dipangan ra halal wis tak gawene turu wae ngoten. Lah penjelasane pripun ngeten. Li anna akila ghairil halali, karena setuhune wong kang mangan liyane perkara halal yuharriku iku ngobah mboten li anna akla nggih, li anna akla ghairil halali, karena setuhune mangan liyane perkara halal yuharriku iku ngobah-ngobah kon iki menggerakkan ngejak apa aklu ghairil halal, li anna akla ghairil halali yuharriku al a'dha'a ing pira-pira anggota tubuh ngobah-ngobahno lil ma'asi maring pira-pira maksiat. Mulane fayatlubu mongko numrih njaluk apa kul udwin apa saben-saben anggota tubuh minhu sangka wong numrih ayak sia ing yen to maksiat sapa wong. Mulane fayatafaddalu mongko paring anugrah sapa Allah binaumi kelawan turu, liyuriha drapun yen to gawe istirahat sapa wong sapa Allah, drapun yen to gawe istirahat sapa Allah ing man istirahat minal maasi saking pira-pira maksiat. Kama annahu kaya setuhune Allah ya tafaddalu iku paring anugrah sapa Allah alat ta'i ing atase kang taat digawe anugrah bi aklil halali kelawan mangan perkara halal, liyukima tujuane drapun yen to jumenengake sapa Allahu ing wong baina yadaihi ing dalem antarane ngersane Allah lailan ing dalem wengi wa naharon lan ing dalem rina. Ngeten kenging napa tiyang ingkang ngonsumsi perkara haram utawi sing boten halal, pokoke boten halal nggih niku kok didamel Allah gampang turu, angel dijak melek wengi ibadah tapi ngantuk gampang tilem. Niku tileme niku sebenarnya anugerah saka Allah. Mergi ngeten, ketika seseorang niku mengkonsumsi barang yang tidak halal, nggih, niku akan tentunya akan menjadi daging, akan menjadi zat-zat yang dibutuhkan tubuh, jadi napa darah menyatu di tubuh, kemudian yang dari tidak halal itu akan ngejak nenggone anggota tubuhe menungso dijak maksiat. Ibaratnya contoh ngeten, kula mengkonsumsi bangkai. Kula mengkonsumsi bangkai dalam kondisi yang tidak darurat, yang normal nggih. Itu nek darurat, nek mboten tak pangan kula mati nggih mboten haram halal nggih, sebatas supaya kula mboten mati. Niki bangkai
utawa yang haram liyane kula konsumsi. Dicerna tubuh menjadi darah mengalir, niki lho bakal ngejak tangan kula, bakal ngejak sikil kula, ngejak anggota tubuh kula didorong dijak supaya durhaka sama Allah. Dijak sembahyang ora gelem. Aja mara masjid, masjid. Dados mujuk-mujuki supaya nglakoni kemaksiatan. Lah ketika anggota tubuh kita niku diuju-ujuki perkara sing boten haram sing kita konsumsi supaya maksiat, tubuh kita niki tergoda manut. Anggota tubuh kita manut, akhirnya ngejak awak kita niku nglakoni kemaksiatan. Terus berasal dari konsumsi haram tercerna di dalam tubuh mengalir ke tangan, ngejak tangan maksiat. Tangan tergoda, akhirnya tangan niki ngejak awak kula maksiat, ngoten. Tangan takjak nglakoni apik wangel. Senengane ngejak napa maksiat. Ngoten niku. Lah Allah pirsa mulane karena Allah niki saake ning gone tiyang sing ngoten niku, akhire tiyang niku didamel tilem ngoten lho. Mergo dengan tilem tiyang niku menjadi boten maksiat ngoten. Daripada melek malah maksiat, tilem ngoten lho. Pemeneh nek kita tilem diniati supaya awak kita sehat, kuat kanggo ibadah niku malah tileme napa ibadah. Mulane dianjurkan agama tiyang niku supaya nek dalu saged melek niku nek wayahe napa nggih kaya lulah lah nggih to gampangane menjelang zuhur nggih jam-jam mungkin 11-an tiyang kuno niku dikokon sare. Dados mangke nek dalu saged terbantu bangun malam. Sebagaimana tiyang niku ben kuat puasa niku nek dalu napa sahur ngoten. Dados nek sahur niku selain itu anjuran Nabi sunnah tujuane supaya kuat puasa. Lah supaya kuat melek nek dalu niku dianjurkan nek siang-siang ngoten niku lulah ngoten niku nggih menjelang siang niku napa tilem ngoten. Mun nggih niki nggih kesimpulanipun niki ngeten niki sampun jam 09.00 kula nggih namung ngestoake saking Gus Marom mawon. Kesimpulane niki ngeten wabil jumlati fajamiul ma'asi allati yaf'aluha ala bedu innama sababuha aklul harami. Faman akala al haroma wa tolaba ayyamal atuat faqat roma al mukhal. Oh sadere tak simpulno nggih wau tak terus kiriyen. Ketika wong maem haram digawe Allah gampang turu semenuga wong sing maem halal. Wong sing maem halal niku digawe Allah gampang melek bengi. Nek diwalik ketika tiyang niku taat ninggone Allah, Allah akan memberikan kepada dia sesuatu yang halal supaya dengan yang halal itu bisa digunakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang terakhiripun wau fajamiul ma'asi allati yaf'aluha ala bedu innama sababuha aklul haram. Semua kemaksiatan yang dilakukan oleh seseorang sesungguhnya sebabnya adalah mengkonsumsi perkara haram. Makanya faman akala al haroma wa tolaba ayyamal atuat faqat roma al muhala. Siapapun yang mengkonsumsi perkara haram dan dia berkeinginan untuk bisa taat, untuk bisa beramal baik, maka sama saja dia menyengaja atau punya keinginan perkara yang muhal. Dados nek kita niku yang dikonsumsi niku haram dan kita niku punya keinginan kepengin kita niku saged taat ning Allah niku ya angel ngoten nggih. Lah nek kita kepengin saged taat menyang Allah
maka dimulai kita awali saking mengkonsumsi perkara ingkang halal atau menggunakan perkara ingkang halal. Menika ingkang saged kula sampaiake nyuwun pangapunten menawi wonten napa tutur kula ingkang kirang sopan, tindak lampah kula ingkang kirang sae. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdurabbil alamin, hamdal hamidin, hamdan syamdan na'imin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana dzulabna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Allahumma nas'alu khaira ma fi hadhihi lailah wa khaira ma fiha wa khaira ma ba'daha wa na'udzubika min syarri ma fi hadhihi lailah wa syarri ma fiha wa syarri ma ba'daha. Allahumma ja'al istima'ana istima'an marhuman wa la tas'al istima'an istima'an mahruman. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa ahlana min ahlil ilmi wal khair, min ahlil ibadah wal istiqomah. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.